Mas, Apa, Des? info. Info apa to? Info utang boten sah bayar. Ora enek to, Des, aneh iki, Des. Dibayar ndamel cium. Nek ngene iki ya enek, Des. Teng pundi, Mas? Nang Martapura, Des. Sherlock. Iya. Sherlock sakniki, Mas. Iya, Des. Iki lho. Wis tak Sherlock. Mangkat ya. Iwak kembung marai mules, dhuwur diambung sing isor teles. Wong gendong bayi, mara sawah nebang tebu, nek ora mlumah ra iso mlebu. Nganggo sandal japit. Akeh semut ning dhuwur uyah, lambene ngemut tangane grayah. Wong nyuling, ana bulus minggir ning darat, dikocok terus suwe-suwe muncrat. Ngombe soda, ana lumut ning dhuwur dinglek, bar diemut kok dadi cilik. Wong ngunyah permen, tuku putu diwadahi piring, nek ra metu-metu jajal kon miring. Kuping klebon banyu, pitik walik dibalam watu. Wes nganggo gaya molak-malik kok ora metu. Nyukit celengan, becek ketitik Allah rupamu, digoyang sithik ben metu. Ngoco arisan. Tak kandhani. Kandhane apa, Des? Rabi rondo iku enak lho. Penake nang ngendi penake? Kowe percaya ora? Ya enggak percaya lah wong jenenge urung dicoba kok. Ora dadak marai masak, wis pinter masak. Lah mung butuh masak gadis ya iso masak kabeh to, Des. Ora dadak marai ngadepi mertua sing model jaran, model singa, model ula, model barong. Wis ngerti kabeh. Apa yang ngono, Des? Lah lainnya kuwi apa? Kowe gak perlu marai ngadepi ipar sing kaya infotainment sing penggiyane kepo-kepo. Wis ndendinane. Lah iya masuk ngono ki, Des. Lah nek sing ngene iki dadak ngajari ora, Des? Kowe gak perlu marai. Malah jago Mas. Ya masuk nek wis ora dadak ngajari, Des. Piye? Piye apane? Pilih perawan apa pilih rondo? Aku pilih rondo, Des. Tapi nek pilih rondo kudu bisa nampa anake lho ya. Iya. Lek gak iso nampa anake ya sampean pilih perawan ae. Iso. Sing dadak training. Lah wegah aku dadak trainingan. Penak sing langsung ngono lho, Des. Basa Jawane tidur ki apa turu to, Mak? Tuh, Piye to ditakoni kok tolah-toleh tok iki? tur. Iki opo to ki? Basa Jawane tidur kuwi lho, turu. Ora ngono. Lah piye? Ora enek kane. Berarti kebablasan lah kumuni mau. Turu ngono lho, lha apa to ki iso ditambah-tambahi kang ngene iki. Tah ya ben ketok apik ya. Turu cangkemku Gusti Allah, keceplosan ya Allah. Lah dalah. Ora ngono, ora turu ora malah tak baleni. Turu. Iya. Kalau kebiasaan lu Kang, Kebiasaan apa? anggar bojone lagi pangus bukannya diparani malah ditinggal lunga. Lah, disepet ngawange. Sepet golek nyawang. Kayak gini bojone Rika Kang. Aku ndak paham sih. Ya diparani, dilus-elus rambutnya, dirangkul. Anggar bar terangkul. Ya cepet dirangkul tok karo diwehi duit sing mandan akeh. Iya. Ujung-ujungnya ya duit. Anggar bar tok wae duit karepe iso ngendi. Ya baru ku ya gerti sangi nang kamar. Arep apa mau kamar? Ya nang kamar ya biasanya pemanasan. Bar pemanasan? Baru ku ya geri olahraga. Kan pangusnya hilang. Iya karepe kowe. Mbak Mia. Apa? Aja galak-galak to dadi wong. Lah mbok tok ae. Ora mbok kepo apa mbok celuk tok ae.
Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Pani ya? Lah nyapa ora wani, wong sik Padang lho. Jogok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golekno ngamper ndasem. Sik, ngendi mah. Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbok pangan oke enek. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan kuwi memakili kok. Jenenge tok. Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo, Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? jajan kuwi jenenge turuk bintul ora kok ning kono ki nek turuke nyemul ora enak. Yo, ya. Bakule bakul jajan ora bakul turuk le. Aku arep kok rambut ngisore nyapa to? Kok keriting? Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Nek gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lelek gur terimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Karena yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbah ning luar kota, mbah ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga, Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. bandane sapa dadak kok nyangoni barang. Terus ade golek neh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk.